Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedherek hadirin ingkang minulya, sumangga kita sedaya ngaturaken syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kanikmatan, kewarasan, kesenangan, rezeki lan panggesangan dhateng awanipun. Sehingga kanthi rahmating Allah ugi kita sedaya tetep wonten ing salebeting iman lan Islam. Salawat serta salam kaparenga dhateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kautus dening Allah supados nuntun umat manungsa nuju dhateng margi ingkang leres. Para sedherek hadirin ingkang minulya, sumangga kita sami tansah berjuang lan beramal kados dene ingkang sampun kagarisaken dening Allah Subhanahu wa taala wonten syariat agami Islam. Ampun ngantos tumindak kita wonten ingkang nyimpang saking tuntunan agami ingkang suci supados gesang kita pikantuk rahmat serta pangayomaning Allah Subhanahu wa taala. Sebab para sedherek sampun dipun sebataken wonten Al-Qur'an surat Yunus ayat 22 Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ingkang jawinipun elinga satemene wong-wong kang dikasihi dening Allah iku ora ana rasa kuwatir tumrape wong-wong mau lan ora sedih. Para sedherek ingkang minulya, menawi kita satitekaken kawontenan gesangipun manungsa ing donya punika, kenging kita upamaaken kados dene tiyang kekesahan tebih nyabrang seganten ingkang kebak ombak nuju dhateng pantai. Nanging nalika ing margi wonten prahara lan angin ageng ingkang nggegirisi sahingga nalika tiyang kala wau boten ngatos-atos mesti praunipun badhe kandas lan kerem wonten ing tengahing samudra. Pungkasanipun boten saged dumugi tujuan ingkang dipun idam-idamaken. Mila jalaran manungsa punika inggih namung manungsa. Boten aneh menawi kathah idam-idamanipun manungsa ingkang boten saged kadumugen. Boten sedaya ingkang dipun kajengaken dening manungsa kalaksanan. Boten sedaya ikhtiar manungsa ugi mesti kasil. Para sedherek hadirin ingkang minulya, manungsa dipun wajibaken ikhtiar utawi ngupayani kanthi nyambut damel supados saged ngrubah kahananipun ingkang sami kirang supados kecukupan. Wonten ing salebeting ikhtiar utawi nyambut damel menika kala wau, para manungsa samiya tansah enget dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya namung dumateng Allah. Menawi usahanipun manungsa punika saged kadumugen, hakikatipun saking keparenganipun Pangeran. Sebab para sedherek, menawi Allah dereng maringaken sedayanipun tentu boten saged kelampahan. Dados ing salebeting ikhtiar ampun ngantos wonten raos putus asa utawi nglokro saking rahmating Allah ingkang maha kuwaos. Cekap anggenipun kula matur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.